Terobos. Lapo bos? Menengah tak tutupnya oleh aku nangis. Sumpah aku ngerasa nawaku ke. Hari ini esok mang gak mangan kroto bek nang. Kon pikirin ya. Lapo sih kon kok nangis? Aku kesusahan gus. Susah apa? Dulurku lama situ tak. Irawan yo. Irawan kan adekmu yo. Adekku. Kok suwe gak ketemu? Lah ya iku tak golek gak tahu kebentuk. Kebetuk. Gak tahu ketutuk. Keliru. Kawekku. Apa? Keliru kawekku goblok. Irawan suwe gak kebetuk sih. Dadi adekmu iku ilang jenenge Irawan iko. Terus bareng tak golek tatanggone perapatan. Irawan kecelakaan. Ana tulisan ngono ya? Ana tulisan gone pajak engko arep. Rawan kecelakaan kok becire. Oh, alah. Rawan. Anake yupuah, anake yupuah. Alah pokoke nyandak. Iku mono gak rawan kecelakaan. Iku artine daerah kono sering terjadi kecelakaan. Kok ana sering terjadi rawan kecelakaan kok? Aku sing maca kon sing ngoto sik Gus. Oh, dan becik wae. Iku ngono, mulane pemakai jalan numpak sepeda motor mobil sing ati-ati liwat dalan kono, artine rawan kecelakaan iku. Kon iki lho sering terjadi kecelakaan. Lah iya irawan mang kecelakaan lho kono, Ji. Lah mbok ya lapor polisi. Eh, lapor polisi. Gak wani, Ji. Lah apa? Aku wis mlaku nang bangsal sik karep ku lapor kono. Bukan perempatan kuno tulisannya polisi 200 meter lo kedukuran kawannya aku lapor. Walah celok lah lapor ku ya apa nih lapor pak kedukuran aku kan kau peciwan kan kau nangis gini mesti luwe kan mesti lah ya nangis kita sudah aja bertengkur luwe nangis kono lo untuk kono mangono tulisan apa? Sate 100 meter lo kau cerita nek sate 100 meter lah mangane ambe sapa? Ya mangane ambek polisi sing 200 meter iki. Oh niku. Kocok. Walah rek kepacut awan. Kon tak kandhane ku. Iya. Anjene sebab saiki arek-arek ugal-ugalan. Contone aku rene mang yo ngono. Iya. Lah apa rencanaku kan nanggone omahe Pak Mulia, Pak Mul. Pak Mul kan rencana aku nggawa montor. Sarene durung duwe. Kono aja mencicil nang aku ta rego, aku tambah jumpek. Kon nyemoni aku kon. Enggak lah kon nyemoni. Montorku wis tadol goblok. Mangkane ta lagu kon perkara montor kon dol gak masak. Ya terus apa? Rene aku sepeda, nggak sepeda mundur. Montor. Eh. Keliru. Lah iku wek-wek. Gus keliru kuweku goblok. Ya nggawa iku malu Gus. Sepeda motor. Nggawa ya aja dipikir nemen-nemen ta. Nggawa sepeda motor dadi aku mulai berangkat teko omah Medowo jam 4 budal aku. Medowo. Omahku kan Medowo. Medowone, Bos. Medowone omah sing lawas sama Medowo sedajane. Eh Medowo iku desa ah. Iya. Medowo Karang Pirang Kidul lah Medowo. Oh iya iya. Iku budal alhamdulillah saiki aku wis gawe omah nggone daerahmu, nggone Balungan iku. Dadi kado-kado ambek kono. Tulangan, tulangan bahasa Indonesia cara Jawane Balungan. Wis sak karepmu lah bos kon. Aku sing ana kono kon sing ngoten sik. Kok niku lho dhisik aku ana kono. Lho lek wis aja dipikir nemen-nemen ta. Aku teko omah Balungan wis jam 5. Budal aku rene. Wis gena-gena ngono ae karepku wong keadaan mendung. Bareng teko nggone Mojo Santun. Mojo Sari. Mojo Sari lah gak basa nek basa lah Mojo Santun. Wis aja dipikir nemen-nemen. Ya wis sak karepmu.
Kono aku ngulon ae tak banterno dedek. Bareme nggok rene mang mulai nggone protelon pancing. Pancing. Eh, pancing. Pancing tak pancing. Hmm. Sepedamu gak kena entun. Apa entun iku? Ri. Ri ya ri. Lah iya bojone apa? Entun. Oh iya. Gak. Kono aku genah-genahe mung gak wong wis sedak ae. Bareng aku mlaku genah-genah disalip parek. Sepeda montoran gak gawe helm. Lu melanggar. Melanggar toko kiwa nyalip. Peket. Saking banter. Iku sepeda iku mari mang sego pecel bae, Bos. Sepeda montor sing gawe nalpot iki lho. Oh, kenalpot. Iya, ana nalpot tapi ngene. Ditetok cilik. Nah. Terus digepengno ya. Iya, nalpot apa iku jenenge? Telo. Telo gondori ya telo lak bunder dawa ngene lho. Gondore telo lak bunder mak dawa. Bohong. Lho, wong aku sing delok kon sing ngoten iki. Nalpot iku lha mesti melo-melo iki. Karo karep. Iya to. Ah, iya. Nalpot gondori ya iku mang. Nalip to kok. Peketek. Bar mari nyalip genak. Oh. Busine nek ngono busine jagung. Lha apa jagung? Lah cilik. Kok jagung? Ya supaya cocok busine iku jagung jek enom. Terus kenal pote. Gondori ya iku mang. Yo. Tengkine nongko. Oh, lu kan kok badokan tok sik. Lho temenan kontakane lho. Bareng mari nyalip aku pengen apa arek genah. Iya. Lah tak salip mana wong arek genah. Weng. Wuh, dianggap aku ngejak balapan. Arek nyalip mana iki wong mana? Pengen apa. Tambah banter rasane atiku. Arek iki wong gak gawe helm ngejak balapan, Pak. Wis, iya. Rencana aku tak jak balapan tak badok temen. Wong ngatasi tak delok sepeda montore ya Yamaha iku lho, Jupiton. Apa? Jupiton. Iya. Jupiton tak. Sing anyar. Hondun. Hondun. Hamaya kok. Hamaya. Yamaha Jupiter iku lho. Atase Yamaha Jupiter iki kate nyari sepedaku ra tak buanter gak ngaran nututi. Sepedaku yo Yamaha yoan. Ate Yamaha 75 lho aku. Oh ala bos yo gak nututi goblok. Lah apa gak nututi pengalaman sepedaku ke tahun 75. Iku ra tahun 2000 ngono ae. Tak salip temen. Wah. Nyalip sepedamu. Sepeda 75 nyalip arek kate ngubrak aku. Tak delok teko sepion. Saking banter sepeda. Sepionmu apa wong sepionmu iku lho kon ro wedak sik kocone wedak. Iku kok kei gotek ngene kok cancang ngono lho. Le. Wong aku sing duwe kon sing nok ngoten sik. Gawet dhewe sepionku tak delok teko sepion. Saking banter sepeda meter tak deloki mlaku 103. Sepeda meter. Eh, kok iso sepeda meter lho. Lah aku mah ngomong apa? Sepeda meter. Lho keliru. Sepeda meter. Mlaku 103. Pokoke arek nek ilate ngepang yo ngene iki wis. Iki aja dipikir nemen-nemen. Saking banter sepeda. Bareng saking sepeda, saking banter kate nyalip kiwa tak bek kiwa. Kate nengen tak tenengen. Saking banter sepeda jenenge sepeda motor. Ban mburi kepengin nyalip sing ngarep gak iso. Saking banter sepeda. Kai. Wah, wayahe diinfus iki kowe. Alah apa? Lah ndi yo sepeda iku nek rudane mburi ya gak iso nyalip nang ngarep. Kok nyarep. Nyalip. Ngerti yo ngene iki luwe aku iku goblok. Aja muji kok gak ero. Aja kuwatir. Bareng saking banter sepeda. Bareng idek desa Sambiroto kon mang. Rencane kan desane tok rata, dalane kan gak rata. Ya makadaman jian. Ah. Makadam ngono gadek man. Makadam. Bareng ngono ana jeglongan pinggir. Tak kei ndak sret arek nyalip kiwa. Kejeglong daleng. Bubuk mang nubruk arek. Dai. Cak. Rasane tak dodok kaya bongko ya karepmu kon. Urusan bojo iku, Bos. Urusan apa? Bareng aku ndelok arek iku tak delok arek ngosek aku noleh. Gak ruwite asem. Lho. Tak tobruk. Cawat. Mati kon. Mati apa jek urip kok mati. Mati kon. Lah apa mati? Lah wong kon niku lho asem niku kok tobruk berewek. Kon kok gak catup.
blas. Alah asem cuwi sampean wis. Cuwi asem. Asem cilik ya. Cilik. Iku odoten cek dawa. Kon aku serius soal manukmu iko. Manukku lho. Apa manuk? Mureh, mureh. Sing muni tok-tok buntute ngene-ngene. Hah. Payu piro kon? Payu piro? 1500. Hah. 1,5 juta. 1,5 juta. Sing gak muni. Wah iku lha wong iku lagune akeh, Bos. Mana kok lagune akeh lah. Lagune manuk mureh iku akeh. Mulane payu 1,500, malah sing meneng gak muni payu 6 juta. Gak keliru. Temenan iku manuk sing muni payune 1,5 juta. Lagune akeh, payu 1,5 juta. Kok sing gak muni 6 juta. Kok iso ngono? Lho lah sing meneng iku sing ngarang lagu e. Tambah larang iku. Sing ngarang lagune mureh. Tak pikir manuke temen kontak kandhan. Perkara mbakas manuk. Ayo dintekno sak jam wong loro. Apa? Pekara mbakas manuk gara-gara manuk aku gegeran ambek bojoku. Lha apa, Bos? Kono dhewe ya. Awak dhewe melo. Padahal manukmu iku ya kekek antok lho. Lah ya, gak kon iki gak tau tuku mek dikeki wong ngono tok kon iku. Lah ya, manuk sing dikeki Pak Mul, tak dikeki ringane omah. Bareng wingi tepake preim. Total, awak dhewe preim bojoku tak celuk. Mah, nyomah. Wadah. Kon nyelok bojomu mama. Mama sapa? Lah iku mah bojo kan jenenge Tiah Fatimah. Kowe iku kok nek nyeluk mama. Mah nyoma. Ayo berbuat jahat. Berbuat jahat apa sih, Bos? Ya cara kasarane ngono tak keloni ngono. Apa bojo-bojo sing kok. Bojo-bojo dhewe kok. Iya iya. Tak keloni bakal urusan aku sih. Anggitmu aku nang kepingin ngono. Lho ya gak ngono. Mangkane ngono aja sembrono. Bareng bojoku kate tak keloni, cendelo tak buka, lawang tak tutup, anak gano kabeh. Bojoku kate tak keloni manuk sing teko iku mang, teko momon biyen, manuk puter. Iya. Aku dilono. Iya. Dikongkon tampan, bantak rampok aku dikongkon manuk puter, Mang. Iya. Sing jerukang. Sing jerukang. Sing jerukang. Iku unine manuk puter, ku geruk kok. Wong sing jerukang. Sing jerukang ngono. Iki wayahe digawa nang poliklinik iki arek iki. Mbok kono gak tak reken aku. Ya aja direken, gak ngreken manuk. Cendela tak tutup jebret, lawang tak buka. Bojoku tak jak berbuat maneh. Wis aja ngreken manuk, sing penting kon berbuat jahat sampe aku. Lah pon bojo-bojo jelek kon ngene-ngene. Aku heran kon niku lho wong kon niku lho padahal ya gak iso blas. Tapi preian. Oh preian. Preian. Tetangga apa? Preian. Iya ya. Aku sampe dublak. Preian. Yo preian. Terus preian. Yo. Preian. Pompong prei. Cendela tak tutup, lawang tak buka. Lho ngono manuk sing teko kon. Bekutut jono ya jono tak awakmu tak dake nggone bali aku ngerampok bojoku bekutut muring-muring ayo aku dilokno bekutut iku syukur ketekuk syukur ketekuk unine lak ngono ora ketekong syukur ketekuk ya aku kopeng remak ya ngene iki aku sing nyerukono kan sing otot sih ya wis bareng gregeten bojoku wis gak ngono-ngono aja. Aku kadung mari jamu, lawang tatun jebret, cendelo tak buka maneh. Manuk sing gone kenceng cendelo manuk iku mang puter. Tak dekek ngarepke karo aku. Iya. Tak buka kono di omahku pinggir sawah. Atik iringan barongan. Iya. Wis tak buka kabeh, wis bojoku kae tak rampok. Manuk sing kene-ne putih kene-ne ireng lho ngopo. Mlaku sing apa sih? Sing gone barong-barongan lho. Ayo Sri Bombo. Sri Bombo. Ya, Sri Bombo. Sri Bombo. Aku ora rupane lali jenenge. Iya. Sri Bombo. Ah, Sri Bombo cocok ambek jenenge Sri Lawedo. Iya. Bareng karo aku rampokan bojoku geger wurung-wurung. Ya iku dadine aku dikongkon iku. Iya, apa? Dikongkon iki. Mekekeo, mekekeo. Mekekeo, mekekeo. Mekekeo. Iku suarane, Bos. Ya. Kak.
mari ngono kan gak dijokno maneh. Jane apa? Manut terojokan iku. Ya apa? Ngejokno kon lho iku. Ya apa? Cok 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 cok. Cok cok. Aku jeng rungokno kancing ngoten, Gus. Ya. Ya.